olehmu goyang pikantuk acungan jempol. Saking sinten? Ya Allah, jempolnya gini apa gini, Pak? Munggah. Gini. Masih enom kok jempolnya medun, munggah. Kaya jempolnya teguh bareng munggah senengane. Mengono ora? Ya mbuh. Jempolnya ngene. Nah. Mas Teguh, jempolnya apa? Oh iya ya Allah. Ngono iki, ngono iki. Ngono iki. Baca prihatin. Ya, lanjut. Rasa tresno. Punden kula Pak Mario pinarak lenggah matur sembah nuwun rawuhipun. Wis, Pak. Tresno iki ora matur sembah nuwun sanget Mbak Ambar ketinggalipun tesih wonten wekdal mangke panjenenganipun pangendali wara Mas Teguh mbok bilih badhe kapurwakan adicara panggih pinanganten keparenga maringi dawuh dumateng kula.